Sumio. Berwani prasani tradisi kang pranyata ing dolane dipeni andar peni saten manguri-uri kanendra diwaka kang memetri Tos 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 Katut kaca edan, katut kaca edan, omahe emplek-emplekan. Pupus kadung, pupus kadung, pupuse wong muyung, eneng omah bingung. Dijak dolan mutung wis
umbar-umbaran pupus manggis pupus manggis pupus wong manis wis lambene tipis lan bathuke klimis dasar seneng lamis tukaran perkara gedian stres. Hai. Ayo Sumia jangan tertawa, kamu baru pentas loh Sumia. Jangan pendengnya stres kok. iya ayo kapan-kapan gone mulutan kapan-kapan gone mulutan belah pitik jaluk gulune kapan-kapan gone keturutan bojo loro padha agure Sumia sakit terus biasa dia Waki Swandi Joko Prasetyo, Yuli Prasetyo, Ambar Prasetyo, Endar Prasetyo. Prasetya semua. Iya. Yohan Purnomo. Dalan gunung kok lunyu temen. Dalan gunung kok lunyu temen. Mangko sore tak resi perawan gunung kok ayu temen mengko sore golek
Diwangga. Yuk. Nggih. Oleh Renzi Adan. Ya, sumene Kirang Langkung sedasa menit. Ngopo kuwi iki? Christian ngopo, Chris? Oh, 15 menit. Ya 15 menit. Monggo sing badhe jajan-jajan Ayo Mas rumiyin, Pakai monggo. diangkat lagi teman-temannya Yo, diangkat diangkat. sikile, diangkat sikile. Ayo Pak Ambar ayo. Ngopo Han? Sabar. Zaki ngomong Zaki. Tahan dulu. Tahan dulu. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu duning wahyu senjimu tansah sumimpen jroning kalbu Rondo.
Sototan proyek. Soto. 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 Kondur. Kotor. Yo. Ya ya. Iya, Dika. Iya. Jadi apa Mas Dika? Melu cepat kok. Oh, mengko melu cepat. Ganong mengko. Ya ya. Berayat saling gonceng. Iya. Awas.
Yo, Christian Dwi Cahyanto. Papu, yo. Makin. Gendera katon wis kumiter aku mawang pancoro. Suara suarane tan ana wahya ingkang kacicir. Sadaya siyaga sorak. Dua Prasetyo. Yo. Edar ngamuk. Gambar Prasetyo. Yo. Awas hati-hati yo, ayo. Ayo. Sejatine manungsa kang jarwa ana ing satengahing jana loka jeneta marang Gusti kang murwainjak dimen kanggo brasta angkara murka kang mapan ana ing sajroning alam donya ananging Sirna risang manungsa kang kajarwa amarga kabujuk marang nafsu setan kang durjana.
Ndi wonge? Oh iya. Ya. Mbak Nurli. Dalem, Cak. Atur ageng panuwun dateng Kulawarga Agung saking Ibu Watinah. Bu Watina, Yang J. sampun paring bebungah dateng kawula sak kanca. Matur sembah nuwun. Ya. Iki golek apa iki saiki? Ya, golek gedang apa ya? Heeh. Ya, sak banjur diaturke napa niki Mas Bima? Kesikut Nur. Wortel gelem ora wortel? Wortel gelem ora kowe, Yak? Ora Yo. gelem. Beda meneh, heeh. Monggo diparing napa Mas Gijol, nderek? Apa? Ya, monggo. Manut. Heeh, sing PSHT mau monggo, ajeng dilintu lagu napa? Ayo. Oh, sorok. Soroknya diganti Mas Bima. Nah. Krek krek. Monggo, Cong. Kau tersenat sejati. Yuk, 3, 2, 1. Tresnoti sakseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kangenan dangan asmara Gusti kula paringon usada rembulan ing wayah wengi namaike kasing ati iki papucen atine ngendi Gusti kula paringon usada. Sorry aja. Wong bagus aja sing Asoy. Aha. Asoy. Pak Rifan. Aha. Pak Lendra goyang lagi. Nek junot Pak sapa ya? Iya. Ambar Prasetyo. Iya. Janji tresno di sakseni
ing tengahing wengi ati akang nandang asmara Gusti kula paringa usada Nurli sehat Rambulan ing wayah wengi nobati kesingan iki aku jenatine indi Sigato Demong bagus kata ati ayo Vita Widya ayo Devita Wong bagus aja sira delongso. Nandung Aku teko tinggal tresno. heeh heeh Nengen swara. heeh heeh yo Semurasa. iya Meloni atiku jiwa. terus piye Nduk Mas tentremno Heh? atimu. Aku sadar yo Heh? siramu. Bisa ketemu tresno suci rayu tresno suci Matur suwun nuwun. Wah, Dek Vita Widya. Wah, ndah kayane ya Nur ya. Sing wedok ya nembang, sing nyanyi ya tukang kendang, sing lanang ya wah, dasare ya komplit. Ah, matur suwun nuwun. Kaya Mas Junot ya ngono. Ya demung, sing wedok ya tukang las ya Mas ya. Tukang masak. Tukang las sing wedok ora apa-apa. Bosone Petrot, iki tukang gali kubur. Iya. Ya, sak banjurin apa Mas Gisel? Bukit berbunga, bukit yang indah. iso ngono kuwi ya. Apik lu apik. Heeh. Ngerti kemeng di bukit indah berbunga. Kau membuang aku di sana. Monggo bukit berbunga Mas Junot. Wah, angkitane Mas Junot ki jan ampuh tenan. Sikat Mas Bagus, monggo. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana.
Iya. Hara. Iya. Tas. Yo. Iya. Yo ya. Yo. Yo ya. Kontor. Ya. Dilongi cowok, dilongi. Kondur. Di bukit Fanfest. yo. Hei ya. Ambar Prasetyo. Ya. Hoi. Tas. Yo. Kabel kasmaran. Ya. Iya. Yo. Ayo yo. Noti. Wah. Yo. Hai. Mbah. Panganturan Mas. Oh tuh. Semangan nangka. Apa Jeruk. ta kuwi? Oh, Jeruk sak kulite. mangan jeruk sak kulit. Yo, oh ya. Ya, nyuwun lagu tresno Mas. Ya, abuh tresno. Yo. Kemayutan kan. Ayo Cak Pedri ngeroke yo. Aku toh. Heeh.
saumpama lekanono sakedeping netra kanggo tombo lara branta akan ketaman asmara gurita Ayo aku cetha rambutku dawa. Ayu Feni. Apa kae? Apa, Mbah? Kosik, sabar. Bakul 10.000 telu lho. Telone telo madu. Telone nggih wonten. Barabot. Telone telo madu digoreng ora ngentekke lenga, dibakar ora mateni mawa. Jone wasis kowe, Ben. Bakul lho nggih Mas. Telone telo madu. Semangkane nggih wonten. Elek kok nek aku apa? Ya, dibacetke dintekke Deveni monggo. Pindah Betara Asmara Dewi Rati Dewa Kongko Jaya Iya, Mas Soleh. Nganti muro Nyawer. Oh iya. Aku Hae. mati lampu tresno So, iya Laras Kalindra Ada Cak Pendek Ngalor ngidul kawanane gendul Sopo kowe? kabul. Oh kabul Telo madu nih mas Tumbas Yenyang sana Dewangi Rindu beri Oh iya. Iya. dilakoni dadi gantilane ati kawang bagus sepati ati Rembulane wis tetari amadani patang sroning ati katresnanku kang sejati tak rewangi nganti lampu pati apa tegasa ora pareng no. Ora pareng. Iya. Apa ti? Apa kuwi? Ngapa? Kepiye pengen? Adum apa ta? Pengen. Ya jaluk kae ben ditumbaske. Jaluk kae. Pak Patah. Jaluk. Laporan Pak Oh, Patah. dikek ora gelem. Jaluk kae lho, Ti. Mosok bandone arep diurup Oh, nganggo dipinjem. jeruk. Yo ngalah. Kuwi nek ngono kuwi mangane wortel lho, Mbah. Panganane wortel lho. Yo ngalah. Apik nek Cantik ya. Cantik. Apa? Kamu lihat. Bagus kan? Nggonmu ra ono. Iya, ireng-ireng kukune. Punyaku bagus kan? Wah, dijoli Oh, jeruk. di heeh. Disilih sik ya. Silih sik nyewa. Pindha Betara Asmara Ya. Dewi Rate Dewa Jaya nganti burung aku tega aku wani mati Ya. lampu tresno
dibacutke ditarik co monggo. Oh dicakilke. Iya dicakilke Mas Macuk monggo. Awas. Iya. Heeh. Mudun, ah mudun, ayo mudun. Wah, mampu, balik ke. Iya. Awas. Ibu Bayu Mei Astuti disagani awas, cepat awas. Iya. Arah. Ayo. Iya. Hae. Iya. Iya, cas.